coba anak ganang bukan ana le yen ing tawang ana lintang dados nang Sampun ngantuk, Bu? Dereng. Sampun kesesok kondur, kok ndak tambah putrane. tenan kok Mbak biasanya Mbak Nuri ini panggung bawur iki mau saja kuwur pengrawit karo pesindene awor Nggih. Dadi sindene ketok ndoprok. nek kepengin dhuwur ya ngadeg ning kene kok ya Mboten sur kula ngunggahi kancane ngoten ben ketok dhuwur. oh ngono monggo Mbak matur sembah nuwun Mbak Nuri saged ngaturaken pamundhutipun priyantun mriki kanthi lelagon yen ing tawang ana lintang ora coba genti-genten nduk iki ana pamundhut ya kuwi mandul ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Mas Andi lan panjenenganipun Dik Galih iki duet ora coba ingkang kawogan panjenenganipun Mas Andi lan Dik Galih keparenga minggah dhateng sasana budaya ayo nduk tak gendong nduk dados irama surip monggo
Mas Andi monggo keparenga minggah dhateng sasana budaya. Pundi priyat? Lho, endi? Lho kaya Mas Gatot kemah kok. Wah. Kalih supaya munggah dhateng sasana budaya kalian Mas Andi. Kanthi ngaturaken lelagon mandul, Nduk. Iya. Ora coba. Monggo. Ayo, Nduk, diaturake. Ayo ngungak bali to dados. Jumeneng Mas. Wah. Wajah baru Mas Andi. Ora coba. Mas Andi. Nggih, Bujange. Monggo keparenga minangkani pamundhut saking keluarga Mas Andi kalian Mbak Galih. Nggih. Monggo dipun aturaken dados ca. Lho, pundi Mbak? Mbak Galih. Mbake dereng wonten. Wah. Monggo. Menawi boten wonten Mbak Galih kalih Nduk Lingga. Nggih. Monggo, Nduk. Jumeneng, Nduk. Dados. Utaku dirimu kecewa padaku. Nami Mas Andi mangke wancine gara-gara tombok malih nggih Mas. Ya. Iki mau sumbangan saka tuan rumah. Matur sembah nuwun. Iki mau diaturake mandul, Iki ana pamundhut saka priyantun sepuh. Iki wakil iki ngersake lelagon Caping Gunung Jengleng. Gagrak lawas, Nadyan to iki gagrak lawas ning iki pamundhut. Ya, ora coba Mas Kotrik supaya jumeneng. Dit. Mas. Panjenengane Mas Kotrik arep bawa. Inggih, kula dipun timbali kalian Mbak Cangik dipun utus menapa? Bawa Caping Gunung, Mas. Inggih, mbok bilih saged kula lampahi. Ya kudu. Sesuk sore ana pendopo ngawedanan ana bintang tamune ya, Mas. Sinten menika? Mbak Sunyahni. Oh, Sunyahnya. Lho. Sunyahnya niku lemu nek Sunyahnya niku biasane sesuk Mas Kotrik pokoke tenan ujara kaul Mas Kotrik Pak kok takon macak wedok. Sing benten wonten BH-ne. Kok ya. Niku sing bingung golek ukuran BH niku. Apa ngono ta, Mas? Nggih. Wong iki isine ra tak eneng kok tak iseni apa sesuk iki. Ya gampang. Tak uyek brambang. Mula Mas nek kepengin mresani para sutrisna budaya benjing ngempal kemawon wonten pendopo agung ngawedana panggul. Lah ya ngono to, Mas? Inggih, ya. Boten wonten alangan nggih. Benjing. Ya. Sok ramen neh Mas ana ing lapangan Depok Panggul malam selikur. Kuwi awake dhewe tinimbalan. Nggih, mugi-mugi tenaganipun ngantos sak monten. Lho, ya kudu. Allahumma amin. Ya kudu. Nggih. Kudu wajib. Kula wau siang krawitan ten mriki
Uyon-uyon ten mriki kok jenengan mboten wonten tindak pundi to Mbak Cangik? Kuwi aja usah takon. Dados pundi? Aku lagi penting. Oh ngaten. Aja takon aku, jenengan sing bayari aku. Senes. Lho, sapa? Niki endi wong emang? Niki Kuwi lumantar. biasane sing urip itu tamplok ning kono kuwi kok sing wel-wel. Iya. Sing iki sing wel-wel ya ning kono kok. Heeh. Monggo Mbak Sunyah nyoh. Kela cobi sepantene nggih. Heeh, oh pancen ya. Ya wong lanang kok. Mas Kotrik. Dalem. Menika syuting langsung. Nggih, menika dipun siaraken secara langsung oleh Dengan karisma video syuting. syuting disiarkan ten TV. Indosiar Mandiri nek jenengan mirsani wonten TV, mriku wonten gambare mriku. Tapi gambar mbuh, utuh gambarku. Gambarku ing TV kuwi karo kae. Mula Mas Kotrik Nggih. nek kagungan kersa mbutuhake karisma video syuting hubungi dari dusun Tegar ke Tenggar Desa Sobo Munjungan melayani segala macam undangan foto kilat dan foto kemanten. Oh nggih, makaten. Murah tur meriah Mas kaya rabriki. Sound sisteme iki uga saka ing Laladan Munjungan. Oh nggih. Pawing mak Pawing panggah dulur. panggah dulur dhewe. Ya. Ora coba Mas Kotrik dipun bawani Mas. Jenglengke dados Gambarku dhewe ra mantara ndelok. Kowe nek kembar aku ning kono Sik manuke urung. Saben bengi Bencong apa? Mas. Aja ning kono, kene iki lho Mas kok ya. nyawan kok Semangat penyu Mas Kotrik. Tenagane tinggu ket kok semono kok panggah semangat kok panggah kaku. Heeh. Jan. Heeh. Satu jan. Heeh, bareng tuwek saya kira kemayu. Ati kayu ra rake didol. Heeh. Ning anu kok Mas Kotrik. Ning kanggone dhewe iki paguyupane dhewe iki kudune dhewe kudu ngladeni Tritunggal. Tri telu tunggal manunggal ing antarane penonton, tuan rumah karo sing ngladeni. Nah. Lagi ngoten to, Cak? Doja. Wis to eneng sing ngundang lek orane sing mrisani mrongos, Mas. Eneng sing mrisani nek orane sing ngundang mringis. Wis tambah saya moncrot. Didelok tok ora dibayar jajale nek gelem nek diundang lah dibayar tambah mosrot. Diundang ya dibayar. Nek diundang ora dibayar sok gelem. Mula nek pamundhute gending para penonton iki yo sak bisa-bisa diladeni. Iya. Gen aja mrongos. Awake dhewe iki lho. Jam mrongos-mrongos kabeh, mrongos kene ya mrongos kono. Heeh, ayo Mas. Heeh. Kok pundi, Mang? Lali. Gara-gara iki lali. Iya, ayo Mas. yen amacang mangangga Los ya Mas. Ya los. janar kuning Ya, saiki sing waras Mas Swara Kakung, sing gemblogok. Temepet. Kemalak iki kemalan. Kemagus. Kebagus. Mang kan kemayu. kembang Wae waton. Putri Mas. Hah? Putri sing kemayu.
Oh, penak ya, cingklengnya itu gak apa-apa. Penak ya, Mas. Arep ora urip Wis to, penake-penak ora kaya wong seni. Ora kaya wong seni, jogetan dhewe. Dahar sir luwe, Pun dahar. dicawisi, pun. Penonton nek lapar nek luwe nggih pun wau mun dipentrongi. Ya apane ora penak. Apane Lek sok ora sampe jakoh, Mas. esuk iki lho. Kebangetan bar mentong arep susu mulai duli apane. Iki kok panggah nyaute bojone sing wis bojo. Karo tasakuran kok, Mas. Lah nggih melekan lan iki tirakatan. Heeh. Nggih. Swara putri, Mas. Apa cerita? Apa to, Mas? Oh alah tak pikir Mas. Tak pikir Mas Nuri nyeblok ning kono, mangan aku melilik eram ning kono. Ya Mbak Nuri nyekel mik, musuhmu kok ya. Tak pikir cincine tibake donat. Ya Mas ya dudu emas ku ya donatku lho Mas. Lah kok cilik to ri? Ngadeg kok Mbak Nuri. Lah kok cilik? Kan Ayo. ndi? Engko Musuhmu. suwi-suwi iso gedhi lho Mas. Lah piye arep ngadeg nyapa? Hah? Sing ngadeg ya Tak aku. dudoke donatku lho. Ya tak cekel kok. Cak cekel kok enek apane to ngriku Mang. Kok Sing coklat-coklat kira-kira coklat-coklat iya kuwi. aku ora ngerti ku apa. Rambut anu Mes. Lho kok iki yo Mes. Ya pancen pemain ketoprak ya. ora lho ri. Mbak Nuri. Nyapa? Capil iki lek ngene kene iki. Iki ki capile bakul sapi nyapa gak ngono kuwi. Wong capil bakul sapi. Capile bakul Kuwi sapi. iki jenenge parabola, Mas Gotrik. Ya kok kuat nggawa ya, Mas. Nek ora munyang lho. Lah Ora nggih ngono. ngene. Aku ki golek keseimbangan, Mas. Maksudnya piye? Ya mburi kan tak wae sing mrene kan ngarep wis enek. Kok lek ndak tak balui mburi aku ndak njungkel. Oh keseimbangan sakmono gedine wis. Wong keseimbangan kok sakmono iki apa abot ngarep apa piye? Lah witekno rek iki prenuke mek siji. Kek ngarep pirang-pirang sing mrene. Aku ya ora kok kandhane. Oh api-api sing nonton yo debok. Apa jajal lek lungguh marek rono lek kowe mau. Sopo sing ngomong sing nonton debok lho ya enek Anoman. Rumangsamu. Kabeh. Mbak Nuri, Pripun? sing kok jak umuman ki sapa? Mesti niki hamba iki aja kono. Kenapa mel kurang ajak ngomong? Mesu to dalane. Ora usah direken. Heeh. Iki sing karo wong loro. Ngene iki sing panguwasane awake dhewe. Iya. Ono ki ora usah. Ora usah. Apa ta? Lah iya dalange iso iri. Aku nyekel-nyekel kono do rawani. Kenapa dhek rawani nyekel? Soale enek sak. Jiwito Mbak Nuri ke wani. Kok iso demoke pundak kok iso? barang. Ayo. Ayo. Ayo demok lawane. Ayo. Demok. Ayo. Ayo. Masane nyoblak-nyablek pundak. Lah wong kono jiwe kok pas sing kena karo mbal sing pas kok. Dilindungi badan hukum, Bang. Aku ora wani. Ayo Mas. Nyanti. Mudun ayo. Ayo. Yes, ayo. Coba ngomong. Ya ya. Nyapa nyeduk-nyeduk. Selaro wong. Ya adem-adem iki, Pak. Sing dhek ngerong kok bayar. Alah. Halo. Jare wis totalan. Engko kabeh. Arahmu urung bayaran nek urung tanggal selikur. Iku sing Bon kena. jane iku ke sing disindir ki sapa to? Sing sindir ki dalang ya. Iku dibayar. Dhek ngerong kok bayar ana. Padha ae aku dibayar. Aku ngenteni kok konon. Apa ya? Sing diapanane ora kok susuk. Wong susuk ditukokne tempe lho. Aku nang omah tempe kok nyapu susuk kok iso tempe lho. Iki
dianu kae Mas tempene susuke sik 3.500 tak tempe 5. Plastikan kabeh adean. Kate tipis-tipis. Ya lek plastikan wis rada gedhe aku ya dulu tipis-tipis. Tipis ya, Mas. Ge apa? Ayo terusaken Mas dipun lajengaken. Bocah iki ning ndi gone? Aku tak lunggone. Lho aja. Karo midhangetaken swantenipun Mas Kotrik kaya ngopo to? Tenan kok. Aku tak ndelik sik ning jero kotak ya. Iya iya tak parani. Heeh, tak goleki Janaka. Iya iya, siapno ning kono ya. Ning jero kotak. Iya aku tak parani. Dah. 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 Nah. Mwah. Loh, Pakaian. Lah kono ya ajak-ajak piye? Iki ngene piye? Nur. Kalau sampean ke rumah sakit jangan kaya 11 ae. Lah nyapa nak? Lah lek kowe mang ngene. Lah sampean lek ngene kakean terus wah timbangane kakean tak guwake tak idek-idek mendak ketok. Lah mitek lek ate lek mitek mang ngene. Iya. Ngapa yo? Aku yo ngono. Lah bareng aku tak balas. Monggo dipun terusaken Mas Kotrik. Ancang. Monggo. Edan iki kuwi. Heeh, yo kendang. Sapa sing edan? Kirek tenan aku jane. Aku iso dikenek-kenekno lho. Jan ora. Yo, kendang. Ngomong ae. Bawa. Aku iki wis wong latah. Kok iso kuwi tau nekne lho piye. Wis. Halo, Sapa, Mas? siapa? Apa? Perempuan ini apa yang dicuri? Tempe. Rih, dari kepolisian nih. Jadi penyolong tempe ya. Lenya. Coba kene aku iki tibane menyolong to. Wedan ya kuwi. Aku mek njaluk kok, Mas, tapi wonge enggak ero. Padha iki anak polisi. Iya, Pak. Iya, saya tangkap, Pak. Aku sendiri yang nangkap, Pak. Iya. Siap, Pak. Kuwi gendakanku. Walah ngono to. Heeh. Cemburu. Mike iki kene kedumono. Kono panggah ini. Panggah nesu. Panggah mesu. Darno. Hormatono. Wis, Jin. Lihatlah sayang, dia adalah penonton-penonton yang sangat sopan. Karena kita berdua ini alhamdulillah aku bingung ya. Ayo dipun lajengaken Mas Kotrik. Nggih, nok teko ndi to, Mas? Swanten Putri Mas. Pansudan. Heeh. Gai. Saya tak tahan. Mas. Kok telat? Iku Tak benakne wironmu kuwi lho, mekar. Wiron. Iki kene magnete. Kowe nyandak kene pleplek kene aku. Yo nek adil lirih, nek seru. Yo lek ra icol. Lek seru-seru icol aku cilaka sing ngomong. Ndang diteruske ra nembang. Iya aja dirusui ya. Mas jarekmu ambekan jarene. Mas jarekmu ambekan. Duh. Nyapa Mas jarekmu kok ambekan? Plentas-plentus jarene. Kuwi buka rahasia kuwi kono ki ora ae. Buka Mas, rahasia. aku ora dituthuk kae. Sosok. Gede ya Mas nyempolane. Kuwi ki apa to kok dudane iki? Gentalo no ndase lho. Aja sembrono. Kuwi pentole. Aja sembrono. Enggak kaya cempolane sampean. Iya nek. Cilik. Iya ambek kono. Kok iso ro? Cempolane sampean cilik kae sing dolanan anakmu nang. Kuwi ya aja didodone wong. Engko tumbak ra disilih. Nek cilik kuwi kok. Heeh. Wah, ayo Mas. Apa nas? Ya, mbak sampe jebang bayi. Kembang turi Iya. dironce-ronce. Iya. Lek Mbak Nuri gedhe anune. Oh. Anune iki tabete ora tak arani. Anune iki gede. gelungane. Omong cilik sakmono kuwi. Wong sirahe kok mburu ra. Ayo Mbak Nuri nek wani, ayo parian. Wani. Ayo Nanti sini. nene ya. Pipet pipet.
Pit pipit. Genine merang. Ini merang. Barang sing nyepet Mas. Dirubung Regane semut. larang. Loh, Dirubung semut ya pendak disrebeti. Mas, Mbak, Pripun? artosipun napa to Mbak mangke dianggep purno? Niki wau. Ah. Mboten purno kok apik. Loh, Penget niki. maksudnya napa to Mbak? Ya apik banget iki apa to? Diartekne engko Barang sing nyepet regane larang kuwi Mas. Ngerti napa? ora? Aku yo ora tak ngerti. Ali-ali. ngono. Oh, Oh, penonton malah apal. mangke kok. Canggih. Sajake koyo ngerti apa Mas Jale? Lah lek iki nyepet ning ora tek larang iki. Ndak larang to. Iya, Gowokan ae. Sewanten kakung, Mas. Nah, lanang. Dikus dalange. Suara kakung, Mas. Yo lanang. Suara lanang. Biasa lanang. Sing gagah. Iya. Delok Jale lanange kaya apa? Lho. Lanangmu kaya apa? Yo, tenan. Panas. Oh. Kaya wong gegeden. Lemu mlaku. Ah jelok lanangku yo ngono kuwi aku asliku. Wong lanang ki lek gagah ki ya ora kaya ngono mesuk akeh-akeh. Gagah sak sembarange iki. Gagah sak sembarange. Iya. Panas. Kemayu. Siap to. Sitok iki lo nyanyo. Wah akeh-akeh kono kok iku. Siap Kok ya. malah nantang. Panggah nampani. Panggah wani ya. Panggah wani. Mani. Ayo Mbak Nuri. Panas. Ya. Mbak Nuri ya. Panas udahan. Ya, saiki sing garap aku. Panas udan Mas Kutrik. Aku gumun karo malah kan nyeluk kilek apa iyu apa mbak apa dik apa nduk. Mbok De, Mbok De. Mbok De, aku gumun karo Mbok De iki. Kene iki wis dituwaleni siset. Masa menteng. Kene tuwaleni. Kowe ini sampe metu wenteng suarane esuk-esuk los. Iki ora iso nekek iki lha aku kira tanpa enek apa-apane los kabeh kok kowe ini los. Bablas. Sampeyan kudune ya lek pengen suarane iso los ngene, Ya, malah ditekan, talenono, Mas. Ya tambah tekek. Kewalane terus diparani nang mburi. Iku ya nyeko aku kok. Taline kuwi lho. Iya, ya kita tarik ke ringan. Monggo Mbak Iya, dipun Nek. ajengaken Mbak. Mas Kutrik. Mbak Kotrik, Iya Mbak Kutrik. Mbak Sunyah. Nyoh, Nyoh. nyoh. Iya, aku sing lanang, kowe sing wedok. Wedok lan lanang. Beda. Wedok, niki sing wedok. Aku sing lanang. Aku lanang. Iya, ya aku sing lanang. Kowe sing lanang kowe wedok. Kapana? Kemayune ngene. Kapana? Ya cucuke. Kapana? Gini. Ya, Mbak Nuri. Nananani. Panas udan. Udan panas. Panas-panas, Mas. Panas-panas dikapakne. Udan ono. Udan ana. Dewe. Nah, wong pancene barudan kok. Nana. Monggo, Mantene Bu. iki mesti udan-udanan iki ya, Mas. Heeh. Kancane lek udan ngiyupno mantane malah ndak. Udan-udanan. Soale bagian resik awake lho maksudnya. Bumi gonjang-ganjing. Monggo. Sinten iki? Monggo Mas, Kakung. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Ayo, dadi ya. Dadi ya.
Nuri. Lek wis kaya ngono ki lek gambui piye Mbak Nuri? Lah niki iki gambue piye iki lek aku gambue? Gek ketok kae nyincing. Jarike nyincing piye iki? Aku iki gambu ana aku. Iya. Ya sak njaluk apa iki? Ya ampun. Aja suwi-suwi aku iki gambu ana. Ya wis. Merem lo ya. Merem tak gambui, merem. Wis. Nek ngono lak ndantangi. Setane ndang ngalih. Apa to Mas Gotrek? Gini ya. Gini yo. Gini yo. Kowe yo edan. Nyapa? Gambu gawe kakai. Lah piye witekno nek ora ngono kok setane ra ndang ngalih ro. Aku kon merem. Loh, melek oh. Aku mang kok kon merem. Lah, kamu melek apa melek? Aku merem. Ngerti ngono aku mang melek. Wong gambu diwilik-wilik karo jarek, ilek ambune areng terasine. Gila wedan. Oh, nek terasine ngono yang ngimel ae. Panet to. Apa sing kok buka? Ya tresno Mbak Terasi Nuri. ku mang nang endi ngono lho. Iki kok perkara trasi malah ra karu-karuan kok ya. Aku edan aku cegah. Iki kok ana nggon to kene iki kan nggon. Pripun? Heeh, yo ngono sekali waktu ki mrene aja kono. Rono, Dik. Wong ayu rono. Ya aja nesu ngono to. Aja nesu ngono to, Mas. Kek nyapa lho sampean ki. Iya, wis jarike suwek, didondomi. Heeh, wah dipun bawani Mbak kali madhep mriki kae aja diwongne Mbak. Mboten sah dianggep nggih. Iya salat aku wong. Wong ya mek cuwilik apa ya pilih sing gedhi anggap. Heeh. Mas janjine piye to? Kok iso karo kono lho. Tak rewangi dondom kok suwek iku mang ngono iso nyah-nyah dhewe karo kono. Cilik-cilik apa nih cilik? Sampean kalau cilik, Mas. Iki dianu ki gelem. Kedhian nganti saiki apa enggak cilik, aku tak njajal sing gedhi. Gene dianu ya gelem gedhe sedarat. Ya wis Coba, kono. Mbak Nuri dipun lajengaken kali madhep mriki Mbak. Tekno, aku tak lungguh kene. Madhep niku. Yo madhep rono. Jenengan ya madhep rene no. Gah. Ayo wani. Dah. Aku ora wani kok ya. Nadyan wadon Ya. sarata Kali Mas. kowe tenan apa guyon tenan Inumane banyu Ngadeg, Mas Gotrek. Ya. Monggo Kang Mas. ayo yayi mlaku-mlaku ayo diterusne Kelingan anak lanang piye tak openi Openi wong loro ya. ning saiki ana ngendi digoleki wong loro yayi rene wos manang keturutan sing digadang biyen nate janji Janjine piye lho, Mas? jur saiki apa lali Tresnaku lair terus sing batin karo panjenengan lho Kang Mas. ayo nduk terus nek Neng gunung tak
uga nrimo apa sing kok kandhakake. Apa iya lahir terus sing batin tresnane? Lahir terus sing batin. Nek nganti cidra piye Ora ora? yayi aja kuwatir karo Kang Mas iki. Kok nganti selingkuh tak bacok. Ora Dres. Kowe iki kok malih bacok. Ladri SMS tok kok yayi suwe-suwe. Kaitane SMS tok ngono. Iya. Wis suwe-suwe ketemu. Iya pancen ya iya tak akoni. Ning ader sepisan kae kok. Saunati ngepok. Kowe kok aja nyo-nyo karo aku. Monggo Mbak Nur. Ayo. Ayo. Syukur bisa nyawang. Ayo, Nduk. Gunung desa dadi raja. Kene ora ilang gone padha Dandut Mas Kotre karo Mbak Nuri. Sing tatas tabane, Cok. Dek jaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen tak openi jur saiki ana ganti ya jarene wis neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak sili capeng gunung Sakar bisa nyaman gunung desa dadi raja atine ora ilang gone padha lara apa aku tak ngalih nyapa. ya sekali ya dan yo iso ngalih tenan ya jeblak nyuwancar jasku ya Yo engko tak gambuin nek Oh, iso. kegeblak. wah lede-lede Mbak Nuri Salam. ngiras-ngirus Mbak. Menika wonten pamundhut nonton wayang kok Mbak karo ngurmati para sutrisna kabeh. Nek sing rung semaur ngantuk pas sing mburi mesti. Sak Ayo penontone. tangi. Iya, ya. Baleni. Wis tangi lek. Rengal-rengil. Loh. Ampun ngantuk, Bapak? Dereng. Pisan Kas, engko gek neh. Rengal-rengil. Iya. Mrene yo. Bareng ngono lak penak to. Mantep to. Enak toh. Ayo beno aku Ya. Ibu dereng ngantuk. Aja nganti. Muga-muga melu tirakatan. Anjir. Monggo Mbak. Nonton beban
kudu suwalan lho ya. Mas, mulai jejer ning kudu suwalan. Wah, ora ngrungokne gobok kowe sak butet ta. Buan. Gak oleh singgolan. Jogete lho Mbak Nuri. Suarane ana wayangan sajake penak temenan. Jawa Timur
kripik gedang kripik tirlondo titedang weton warata ayo nduk nerusake tirakatan nduk ayo mak ayo tak dereake mak kuku sing dupa kumelut mening ketiasang abeki kawengku sagung jajahan nanging sanget Resi Kanika putra kang hanjok saking wiyadi wis rinuncing panjang nggih nyoma sesmet diradara Nonrejo nengno kang kinucap bakal kanggo ngelus mangkitan kading kawonten ing Pasir Bandawi mandhaping Rekyana Patih Harya Sengkuni angawe sangyaning para Kurawa nalika semono jinawil kewala sampun tanggap ing semu Gyanata Bendi bidal pisan tata-tata kaping pindho mlumpuk kaping 3 bodol sang pati sigra hanata baris nyawiji gumolong dampia kumrah good lampahi binarongkra pyak watana gati kumelarange bagi surah ing gumura Prawadya bala lumaksana kumalebat bendera rotek
Maju. Jelas. Lapor. Nama saya Paimin. Siap melaksanakan tugas. Kerjakan. Kerjakan. Maju! Jelas! Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau. Satu menyambut wajah disambut itulah Indonesia. Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu untuk tanah air. Lapor, nama saya Warimin. Siap melaksanakan tugas. Kerjakan, kerjakan.